Monggo. Penjenane Mbak Ika, monggo. Yo, yo. Sarung jagung diatur. Mau jane sing kepareng-areng nyekar Mbak Elisa. Yo, ning ana trek-e Mbak Ika. Yo dinei trek. Heeh. Apa sik nembang sik trek wae. Aja Ika. Yo. Nek sik trek ora iso nyuwara, ora iso nyuwara, monggo. Ye, sugeng dalu Bapak Ibu. Sugeng dalu Pak Sino. Sugeng dalu. Yo. Minangkani pamudutan saking Pak Tris. Pak Tristianto. Jane sik dikersake Mbak Lisa lho, makane nek gelo pripun? Ora, ora apa-apa. Yo, Pak Tristianto iki ana tulisane Elisa Trek Ika kok. Yo. Monggo. Sarung jagung. Langsung bae. Yo, engko ndak waktune selak ngoyak. Yo, iki sindene isih pirang-pirang sing urung iso diaturake. Yo. Monggo Mak. Iya, monggo Mas. Diurutke ya nek ngono ndak nganti ora ana sing kliwatan ora prayoga ya iki malah arep bubar we rampung
limbukane ana layang meneh saka sapa? Saking manajemen Apri Mimin. Oh. Iya cah iki ya do ngopo? Nyuwun lagu liwung. Oh nggih, matur sembah nuwun. Ya, engko diatur lagi dadak ngudit barang iki ya ngopo. Iya. Merapopo. Dadak ngudit iki aku ora seneng. Ya tetep tak tampa. Nek karo kaya ngono kok mesti. Ayo Mbak Tatin. Ya, monggo jumeneng ya. Mbak Tatin menko ngaturke apa lelagon? Ya. Ki Mbak Tatin, heeh. Ya wis jumeneng iki mak. Iya, iki soalé sinden sing gawat kliwat. Ya. Lah napa lho? Wingit kepati-pati ora kena dipidak wayangane. Nesune gampang le angleh angel. Ya, ya wis ora dadi ngopo. Iya. Ya, kowe piye ngopo arep ngaturke apa? Mboten ana napa, mengajeng sugeng dalu tok. Karo? Kalih jenengan. Lho kok karo aku ngopo? Aku ora butuh tok sugeng dalu. Lah kula melu jenengan lho. Lah kan dipresani pun aku nek tekan kene ora ditimbali karo Bu Bupati ora bakal tekan kene. Lah nggih ning ayo sugeng dalu karo Bu Bupati. Nggih urut sik. Urut sik ya dhuure derajat-derajate dhuwur kono karo aku. Sing bayar aku ki. Mengke jenengan ora di nomor 1 ki ya nesu. Lah piye tok kok ngewohke ki? Aku ki tau nesu kapan to, Tin? Aku ki wonge sabare kliwat ukur lho. Iya. Mendina nesu ra aku. Hah? Mendina. Aku ngayal lho. Nek ora ngayal ya ora tak nesoni. Wis gawe wis karo Ibu Bupati sik, Ibu Ajah Sri Mulyani. Sugeng dalu, Ibu. Nah, Ibu Sugeng Bupati. Sugeng lenggah. Ibu Bupati ora ming Ibu, ngono ora. Lah nggih pun ngertos nek Ibu Bupati. Jenengane ngerti apa ora? Bu Sri. Bu Sri sapa? Mulyani. Oh iya, bener. Iya. Tumben. Iki ra rada bolong. Biasane bu. Ora rada bolong nek Elisa iki rada sengak. Dadi kowe dunekke goblok wong tumben ngono. Biasane kowe wis ora gagah sing nanggap, ora gagah sing nimbali sapa wartono ana pangan biasane kowe. Iya. Ning niki wae dereng maem e. Hmm? Dereng maem. Nah, ngilang. Lah piye angkringan kuwi apa ra di aku-aku dereng mangan winter telu lho pas go kucing. Sapa? Kuwis go kucing telu ya ngomong dereng mangan. Lah aku nek mangan 5 lho nek telu iki berarti urung kanggo makan. Ya mulane wae dioneke bakor brand. Pangan go kucing yo 5. Wong enak kono. Sing ngonekke aku. Ya. Ki Mbak Tatin non ki mau disuwun saka manajemen Mbak Apri Mbak Mimin. Iya. Yeah. Napa? Wo, lah iki malah ana tulisane kalian Bu Prastiwi nyuwun liwung. Heeh. Nggih. Nyuwun liwung karo sisan bae nok kuwi wong loro iki kon nyanyi sisan. Iya. Ya lewong Kakak. Ayo Mbak Apri. Yo yo. Oh penontone wis ndo ayo-ayo iki. Kowe tak njeloki lho. Nek dekem nang kono. Ayo. Yo Mbak, yo Lek Kimin. Heeh. Ayo Mbah Min. Mbah Min. Ayo ndang ceket-ceket wae. Nah, wong biasane yo nang pas. Wah, ganteng tenan nek ngene iki. Waduh. Kok ora kaya biasane. Ketok lanange nek. Ketok lanange. Aku nek ketok lanange wedi aku sah. Jo ngadoh yo. Aku nek biasane cok cipika-cipiki nek iki kok yo lali aja, bareng aja dipadake nek gelungan. Lah iya, mlene aku wedi to. Iya. Sugeng dalu Pak Seno. Oh, suarane gedhe jebulene, Pak. Ya gedhe wong lenang ra ketang sak dele ya gembol kok ngono kok. Sugeng dalu Mbak Tatin di Elisa. Sama jatuh hati ya. Maco ya. Maco jebulane. Aku ya iso. Tapi coba. Sugeng dalu di Elisa. Ra wangun nek kowe wangun tetep ketok wedok ya. Matur Pak Seno nyuwun pangapunten mboten ngrahapi kanthi saya panjenengan menika Mimin mboten saged melampah nggih. Merga kehamilannya niki sampun menginjak 6 bulan dados mboten saged men awet kandungane mergi nglairaken putra panjenengan meneng omah ndak kudanan.
Niki si. Sing mangkat Mas ne Mimin niki Sukimin sing mlampah, Pak. Oh, Mimin teng omah. Mimin teng omah. Hamil 6 bulan. Nggih, kalih kula niku. Nggih, kula mang pacul sirahe Mimin. Men modar ngisin-isin ke. Kersanipun wonten generasi penerus ngoten le dalang Klaten menika, terus saking Yujo ngoten. Men ana anu persilangan ngono. Nggih. Turas Klaten karo Turas Yojo. Nggih, ngaten. Oh iya wis muga-muga lahir kanthi slamet. Amin. So nek lahir aku kabar ana ya. Nggih, dikabari ngoten. Gake ndase bayine. Bulane dalange ya doyan. Doyan dengkulmu mlocot. Ameng lambene Sukimin kok percaya. Aja tok genengi mesake wong wedok ning omah gek garbini burung diakoni bojone mesake. Lah kepen jenenge ya wis ana ta? Wis ana. Min mbok cangkeme iki sing apik. Lah iki ngono kuwi menjatuhkan Pak Seno, masuk Pak Seno doyan. Member kok. Malah member. Sugeng rawuh wonten kitha Klaten bersinar nggih. Kita sewu candi, kita seribu umbul, kota seribu dalang. Nah, dan lumbung bentar lagi pangan. Mau dibikin bunga itu loh, sejuta bunga. Sejuta bunga. Oh, sama si. Ibu. Tapi bang-bang kene neng kono. Bang kene. Ayo anu liwung. Ya, diaturake. Pangapunten Ibu Bupati menika putra-putrane nyusul. Bangane tetek ya, Le. Ya sura pri. Wis nek ngendika ya ngono ki malah ngonjur ngetok-ngetokke sampean ki aja sok ngendi. Wong ora tahu. Justru Anda itu mengangkat derajat kaum minoritas. Iya. Lho tenan Mbak Apri, Mbak Mimin ki mengangkat derajat kaum minoritas. Sampeyan iso berbudaya, berkesenian kaya ngoten niku luar biasa. Nek perlu kanca-kancane dijak berkesenian, berbudaya. Dintas saka pinggir dalan. Oh, Pak Seno matur nuwun. Mimin de, Pak Seno matur nuwun. Arek gowo nek. Arek gowo. Arep aleman. Arek gowo. Kumat-kumat. Lah ayo instingnya mengatakan. Nggih, monggo dipun aturaken liwung. Ya. Matur suwun, Mbak. Mbak Apri matur nuwun nggih, walaupun di wah sampean niku nek karo sedulur jan. Iya. Nggih, mumpung ten Klaten tak ngingaten. Seneng tenang. Kula saged kados mekaten menika rak saking dorongan panjenengan. Nggih. Nek ning Klaten ya disengkuyung seniman dalang Klaten, seniman kabeh Klaten. Ning Ayojo disengkuyung Pak Sino lan kanca-kanca dalang Ayojo. Nggih. Sampeyan sakniki wis gleleng jakete wis kulit. Iya. Kulit melinju. Ayo. Menika Bu Pras mboten sekalian, kalau wari request. Lah Bu Pras ki ya regane jenengan pung. Aku lagi arep ngelokke mimine. Pripun apa? Jakete kulit melinjo, melinjone dikletek. Kletek dikapake ora. Yo, mangga. Oh ya, Mbak Prastiwi. Monggo Bu Pras, nggih. Men maju Mbak Yuko iki sing. Wong wau pun rasan peh aku ku sing den tuwa arang-arang dideke ngoten niku. Ampun sok ngoten niku Pak Mas. Monggo Bu, monggo. Monggo. Kula nggih sok ngedeke niku. Aku pokoke ora arep omong nek karo wong siji iki. Saiki lambene wis ra ndek kampas rem. Nek muni omong celekap-celekap mbuh ngarepe iki ana sapa radong sapa. Maksude ngedeke Mbak Mimi. Oh ayo. Kula hasrat tembasan. Bagus ya. Mbok nggih men wonten lho. Apa rumah samu kowe nek ketemu ning Yojo karek nyandang Jawa terus. Saiki deloken lho. Bagus tenan. Masuke men asline kaya ngono kuwi luar biasa kaya artis tenan. Ngampil astanipun, Bu. Waduh aku. Deg-degan to, Bu. Bales no, Bu, tangane bales no. Tua kasih fungsi ya. Bu. Wah, wis parah tenan. Yo, ayo diaturake. Mangga. Iki ndak kekompleten. Sa kowe nganu mundur apa? Oke, siap. Kowe leren ben sa loro wis. Lho kok ngapa kok mundur dhuwur? Jare kon mundur. Orisa kok. Oh. Elisa. Ya. Elisa. Heeh. Iya. Ya. Ya. Penyantet nginggil mboten napa kersane ketinggal saking wingking. Oh, nggih. Ngece, Mas. Ngece. Jenenge ngarep mulekke aku kerdil to. Wingi ndek paguyuban ya ora. Menapa? PSSS ku ya ku. Napa niku, Pak? Paguyuban sinden 150 cm. Monggo, yo dados ya. Tetilih wong iki.
kompak kok wong papat iki nak. Iya. Kowe iki lanang kok ya megol iki piye to? Jare lanang. Terinfluence mereka berdua lho. Dadi serasa kok aku ndek bokong. Bokongmu Mbak Peme ya, Lek? Kok ora garing telung dina gereja. Bokong kok rego 70.000. Ning semanake Mbak Amimin, Mbak Apri iki luar biasa kok nok. Iya, pancen tenan kok. Heeh, Mbah. Sesuk nek piye ning yojo nek pas aku prei are tak sewake hotel. Iya. Hotel Mirah Putih pom bensin. Ayo. Mangga, ya. Sabda Pandita Ratu. Prastiwi kita karo aku ingin tenang prinasine iso. Ket mau rono terus lho arahe. Kono gen PHP tok Bu Prastiwi iki senengane godho. Ditenani ra gelem. Gelem bae aku. Tandhe Bu Prastiwi nekat gelem aku. Cah gelemane diganggu. Iya. Mangga ya ditelaske mangga Mbak. Sabda Pandita Ratu. Iya, matur suwun. Matur sembah nuwun, Mbak. Prastiwi karo Mbak Tatin. Yo, iki yo dibantu karo oh, srawung iki yo apike yo ngene iki ana. Yo. Dadi ora mbedak-mbedakke antaraning kono kene sing baku manunggal. Yo.